makan dulu. Ayo kita makan pakai apa jenenge, mangut dong telo campur ndas iki mau ajur. Wis gak apa-apa, koncone iki tempe menduan, tempe kriuk, bismillahirrahmanirrahim. Mangute mantul lho. Aku seneng paling dikei dong telo ya. Dong telone medu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Enak lho. Mantap. Panas. Mongah. Mangut dong telo. Suwe ra mangut. Kakean wak wedhus ngeluh. Di mangut. Ndas manyungnya acur malah. Acur ya wis apa-apa. Benteng enak.